Wedak kubur kanggo golek duit. Enak. Yang baju merah jangan sampai. Terus ya nek mbok terus Bu. Terus. Ton jae nak jae jaton jae witi. Kontondoke banyak doke bajul keri siji. Ton jae nak jae jatul mentul. Mentul mentul. Doke mentul. Asli lagu sing tebak ya gundal gandul mental mentul. Iya kuwi ya. Kaya pasar klabine cacah ngono rupane ngomong lho. Maju Mbak Mintul. Ya rada maju sih. Bul. Ngadeg kok sik ta, Bul? Lah napa? Kabul pure. Pur aja purian Bul. Malih elek. Ora malih elek. Kowe lho marai. Malih elek nek puri. Aku yo pengen ngomong ora mbok kae ngomong. Ya wis tak ngomong piye Wis kono. ngomong aku wis. Lho purik to. Coba aku lagumu tak terusnya lho, Bu. Yang Piye? baju merah jangan sampai lolos. Lah kok lari. Yo malah Tra lagune ngono kok Yo malah gak lucu no. Sik. Berarti sing lucu iki kok sing lucu Kowe awakmu. aja kakean cangkem ya. Cangkemmu dhewe kuwi. Ben kok lek tak Iki aku kita dino iki tak setel overload. Yang kan macam-macam tak mutilasi cincang dimut. Tapi iki gak patek payu. Pomo didong gak payu. Wes, Jenenge mau cincang apa mau mut? yo dicincang terus kok dimut disep. Lah lek momot mangga oke. Kowe gak melok ngemut ler. Apa? Su. Gak aku wis bolak-balik ngemot miki sing nek setrume aku bolak-balik. Angin mau nek mik setrume suwering aku. Karepmu ki piye, Bul? Aja nesu. Heeh, karepmu piye, Bul karepe? Mas Popo. Wong iki mau kapakno. Iki cara jaketku gak tak cepot oleh poga. Aduh. Itu kancamu setengah. Di cepat juga apa-apa dah Windel. Iya keleke. Dewe nek lancang nyepoti jaket kuwi lho. Pidana kowe kok. Pidana. Gak gawe plat nomor. Pelanggaran anggonmu ngono kuwi. Plat nomor Jakarta Semarang lah. Wonge ayu kelek kaya kedut ya. Kelekmu lho, Dol. Jaluk nanti Yuk kok wedut kena kabel. Saya, ayo Mbak Mintul, awak dhewe menyapa. Dek warga. Kok mbok kemiri. Ayo. Ya udah aku lepas dulu ya. Matamu. Kok iso mbok gliyak-yakan celana kowe? Weh, Panas, Cok. Weh, Mintul padha kaya mbok gawe ransel to, Bro. Mbok gawe ransel. Nyantol kuwi lho. Nyantol. Weh, ya Allah. Meneng opo kantol. Mikir di. Lah ya. Tol. Ora iki. Nyantol. Bul, protol kabeh lho, Bul. Beyuh, luwih teko Taiwan anggenmu nek tuku sapa protol. Loroten karuan. Terah mantan Bangjo Pare. Kabul malih elek. Bu, tapi kok tak benaknya malah subuh bare. Kalau mau rantai barang ini. Ya ora apa-apa lah wis pedhot kabeh iki, Mbak. Wis bayah kok dua dawuk kok, Dul. Wis. Apa ki degan ijo? Nah, tapi taleni sik, Bol. Heeh, ditaleni sik. Iki Mbak Mintul dicekel miki. Wis ubetno gulune. Ya bongkok. Oh gak, gur kalem tok rambutmu nyiset iki nggo. Nah wis, ayo Mbak Mintul menyapa dulu. Mamula tenan tanggapan jonggo ora piyake karo bingung. Mas Bu. Piye, Mbak? Sembyongmu iki cepot nek no Mindul. Ngono. Umpane disawang kok lah ngono dicepot sik. Iya, Bong. Saya ning isor. Sing ning isor panggung, Awas ayo. Nyuwun tolong nggih, Tolong. ngisor panggung. Aduh. Heeh. Ning ngisor panggung mudhun Mas yo, mbetuwa Mas. Panggungnya kena gempa bumi. Kipli delok ndase kipli. Sik. Tukang sone kena power. Tulung ana powere. Power. Heeh. Beh, yo ngalah. Sebul. Panggungmu bul. Wes. Sik. Dinteni sik.
Panggungnya kena bumi. Gempa bumi. Nggih, nggih, heeh. Nggih, ngapunten nggih sedayanipun kagem penonton. Niki break sekedap amargi panggungipun Penontonnya sing jebol. ngisor panggung Nggih, minggir nggih. Mas. Heeh. Lan ugi sing teng ngisor panggung Mas mbake adik-adik. Heeh, ndang metuwa Mas. Heeh. Ambles kabeh. Nggih kalih nyuwun Mas kalih Bapak panitia. Heeh, direwangi Mas. Beyo drame manak dadi 10. Sementara drama ini buri panggung. Kru rogo iki tolong Mas anu drame diringkesi. Heeh. Drame diringkesi dhisik. Drama bidang Arab. Lho sing apa caca lho kene bangga stay ini kene lho. Sing apa sih bangga caca? Kedingi apes. Sing sabar ya Pak. Heeh, Mbak Bu, Pintul. Iki mang Pak yo. disopo Sini dhisik. Bu iki gumudi gedhi dadine ambrol. Heeh. Yes, Kak. Mas Heeh. Pupuk. Nggih, kalih menunggu musisine Mbak Ya, Mintul. sambil Monggo menunggu. disapat rumiyin. Kali ini Heeh, disapa masyarakat dulu, Kemiri. selamat siang semuanya Nggih. Yoi, Mas. Hop, kok kene tok Mbak Mintul. Oke. Piye to? Heeh, dibatek Piye? maneh ya kena. Mangewu ya, Pak. Apa? Perawan Kalimantan kok mangewu lho. Nggih, nuwun sewu Mas panitia, tolong Sik, ya, dibantu panggungnya. Nggih. Heeh. Ayo digotong bareng-bareng segera panitia. Yuk. Pripun? Nggih sing sabar nggih, Patra. Patra nggih kahanane nggih tasik ngeten niki Pak, Bu, Mas, Mbak nggih. Tiang sabar niku kekasihnya Allah, innallaha ma'a Birin. sobirin. Nggih leres Wong ngoten sing niku. atine apik ya bakal luwih apik. Luwih Heeh. apik. Nggih. Innama amruhu ida arada sayaan ayaku lalahu kun fayakun. Bah, dalala wi kapan nakmu belajar Mintul? Lho Kok sampeyan lagi gak ngerti krungu to. lho. Aku iki calon bunyai lho Mas Pupu. Oh, lah terus artine apa kuwi mau? Iki mang artine Heeh. jika Allah berkehendak terjadi maka terjadilah. Lah kaya ngene iki Yo mau ngene mang contone. kabel gendeng Abot heeh. ndadekne aku tas akhirnya ya jeplok to. Langsung ambrol. Ya, iki Kuwi ora mau. perkara teko dongane sampean, perkara Apa? lemah ya ambles dipak tanduran apa jenenge? Pancen ya Lombok kok. sawah kok Mas. Heeh, ta yo sawah iki ambles. Heeh, tapi gak dadi ngopo Tapi Mbak gak Mintul. masalah. Penontonnya ya padha semangat kabeh, Semangat. sembrono ya semangat. Iki Semangat. nggur ngenteni musisine tok ki wis yoga napa dereng? Sik Mas, Heeh. jek mencele kabeh kae lho. Nggih. Kula. Sing sabar nggih Pak nggih Bu. Mas Sabar Agus, ya. Aku ready ngarep napa dereng? ape karaokean ya ora Oh, penak. burung Mbak Mindul, heeh. Wis gak apa ngenteni sedelut. Nah ya nyapa kok ora dicor sik ngono mau. Heeh. Ya iki elektrone engko ning ngarep. Rogo lho iki. Lha ya. Mere kowe lho, Cuk. Walat karo aku. Lha iki pedhot matane. 200 lho regane. Lho, piye to wong iki? Heeh. Bayah Mas Agus lak ngukuti kaya arep mondho ngopo ae.
Nggih. Oke. Baik, tentunya nyebar godong koro sabar sauntoro ya. Yang jelas kita tidak terasa bahwa apa acara ini yang terjadi saudara. Namun terkendali yang satu ini mohon nyebar godong koro. Untuk itu yuk masih tetap bersama Rogo Samboyo Putro bro. Kita berhibur salah satu seni tari kuda kepang asli dari kota Kediri yang benar-benar menghibur Anda. Oke. Oh nggih, Roro Jonggrang. Oke. Gembot. Sik Pak iki jek diangkat panggungnya arepe. Gembot. Tulisannya ut. Gembot. Malah saiki jaranan iki elektrone ning ngajeng nggih. Ning ngarep. Wo ganongan saiki iso ngendang to. Ya Allah. Sik sabar. Ini buat yang melihat live streaming juga yang sabar ya. Karena kendala. Sementing ngomong. Lah yo. Hah? Jumlah masalah. Sik tak kondangan sik. Wes. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana wa qina adzab. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Iki Gusti Allah lek masang lighting iki kenemenen. Goyang, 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 goyang. Sektur. Pripun Mas Agus, Mas Hen ready? Oke, ayo Mbak Mintul menghibur masyarakat Kemiri. Lagune nopo Mbak Mintul? Ki iso ngadeg ora? Iki mang mikir dimut karo kabel. Iya. Piye to? Wis, ayo Mbak Mintul rodok maju di tengah-tengah. Hop, kok kono wae. Wis. Siap. Oke. Disapa dulu Mbak Mintul. Sudah, tak sabar. Satu lagi. Selamat siang semuanya. Oh, semangat. Siap. Ini masih semangat goyang? Masih? Kalau saya sudah lemes. Oh, gak ngopo. Mana sih, Monggo. Bu? Ditari Mbak Mintul nyuwuni lagu nopo? Ini lagunya apa? Pemuda. Kalih bapak ibu Napa, Bu? Bukit Berbunga. Gus Dur. Gus Dur Mbak Mintul. Oke Mas, ayo Mas. Adi goyang bareng rogo lagi.
Iki mang Mas Nyak gak enak iki Mas Nyak. Mas Nyak. Eh? Mas Nyak ning jero aja Mas Nyak terus lho. Kok aku ra ditukokne iPhone? Heh? iPhone kok cuma beli 2. Mesti pendak-pendak kok ngono mesti. Aku pengen ya yo. Ngono, Mbak. Yang kok tak omone Mas Nyak. Siap? Ready?